Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe nyekar tandang kula laras rindo patut 6. Lamun sira angge guru kaki amiliha manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang wruh ing kukum kang ibadah lan kang irangi syukur oleh wong tapa ingkang wus marungkul tan mikir paweh ing liyan iku pantes sira gunanana kaki sartane kawruhana